film cek mlaku-mlaku kuwi. Heeh. Inilah dia tamu kita. Cepat, buka gigi, cepat. Si cilik angkat Manunggaroso tuku moyo kampung siji aja lali lek sepasaran bagi nanggap Dwi Manunggaroso murah meriah tapi babon loro turah ya turah piro kan ra ngerti
joget karo senyum ngono lho. Masa joget karo untung. Cepet. Esem muda. Pipit. Esem pipi muda. Paina. Paina lagi telokan senyum. Ayo Resti, senyum.